iki jenenge kali wajak. Kali wajak aku mau mlaku-mlaku ning oh, iki sepeda. Sepeda aku tak oncal ini ngene iki. Nah. Iki. Ya, ya. Kali wajak iki mbiyen ning kulon kono kuwi ana talang. Talang kuwi jembatan sing menghubungkan sing nyambung antarane kowe antarane lor karo kidul. Embong sing lor kalau embong yang kidul ya kuwi ning kono. Mbiyen cilaku arep nyabrang embong ngono ki mambang talang ning embong siji-siji niku wedi. Soale banyune ning jero talang iki banyune akeh. Buan terline kidul wedi lek ketut. Wedi lek ketut. Nah lek ketut iso mati. Mati. Ya iki mbiyen ning kali kene iki ngono ku akeh. Akeh. Kowe ku akeh wedine. Wedi. Wedi kuwi nggih diduduk dinggih gawe langgar-langgar Mbah War. Langgar saiki jenenge Khairul Anwar utawa Nurul Anwar kuwi. Biyen sadurunge dadi langgar kok saiki, biyen iki wujute tegalan, tegalane mbok. Terus ana wite pakel, wite pakel iki ning sing saiki ana imamane kuwi. Nah, sing saiki ana imamane kuwi kuwi akeh manuk wuk. Akeh manuk wuk, aku ning latarane karo mbok iki ning teras saiki pas ning kulon ubi, ubi kuwi. Ning halaman kulon ubi kuwi. Aku karo mbok diomongi, kuwi jenenge manuk wuk. Manuk wuk kuwi manuk medeni. Lah aku yo minggring ngono, cepipe nang ndi mbok. Nah, ngono ya. Makane didandani masjid. Didandani sing pertama, dibangun pertama kuwi pindahan kok ngene Mbah. Mbah Ratijan. Keliru, Mbah Ratilah. Keliru. Mbah Ratijah karo Mbah Kasiran. Mbah Kasiran iyo cikal bakal awake dhewe iki. Biyen nggih ngaji nggone neng ngene Mbah Mat sing saiki neng omahe Mbak Indah sing nggih kidul. Kidul kae kulone omahe Masis. Nah, biyen iki omahe kono nek balene kae jaman Mbah Mat sik urip kuwi yo sik. Nah kuwi neng kono kuwi nggih salat, apa ngaji ngono, nggih salat, nggih salat, nggih ngaji, nggih apa sik pertamatan sudah telu sudah papat. Ya toh, bareng sawi-sawi kuwi wong wis saya oke, akhirnya yayasan masjid sing nggone ning iki kaya sing tak omongne kuwi mau. Ha. Akeh ning kono. Akhire wonge tambah. Kuwi lek gawe melanggar ben urung masjid, gawe langgar kuwi dudukne wedi kok kene. Wedi ning kene, gawe langgar kok wedi ning kene. Amasalah lek saiki istilah mbiyen ya jenenge apa masalah mbon ngerti. Ha, kuwi dudukne wedi kok kene, esuk sampai sore no golek wedi. Ya lek awan tuh dikirim sego diwul, godiwul mawe greh. Awe greh utawa nek gak lawuh greh ditambah lawuh kon duduk kali ini kan nek anu nek duduk wedi ning kali kan nek iwak sili. Iwak sili ngene kuwi akhire dijupuk dibakar nggih, dinggih lawuh. Dinggih lawuh tiwul kiriman kuwi mau. Mau mulih-mulih beduk sesuke ngono wedine diangkut iki ora gawe truk gawe apa yo, gawe cikar. Gawe cikar saloke gawe gledekan cilik-cilik ngono kuwi ya nek wong digledekan ngono disusung kok kene. Ha, kok kene. Mbiyen nang kono nang etan kae mbiyen wite kuwat ta, wet. Kok iku wet ori, pleng-pleng nang kono. Kok nang sore kono banget. Ori, iya ori. Iya banget. Riap banget nang kono nang kuwi. Nang kono kuwi medeni, ora nek wong sing liwat kene lek wani nek wedi. Ora nek koncone wedi. Nah, ya, terus kayak langgar yang masjid yang saya kikui bian apa kui bian ya masalah lah sampai bengi bian masalah orang yang saya kiki jam awan-awan ya bian masalah bengi bareng ngaji jam 10 bareng itu sih masalah rong mari ya terusnya sampai jam rola jam siji itu kayak masjid ya, kayak langgar kui ya, semangat banget wong bian ya semangat banget. Oh, ya wong sing iman sik titik. Titik paring keluargane Bapak Mbah War family saiki kuwi, keluargane Mbah Mukian karo keluargane Mbah Idik, karo Mbah Yar sing ning Kalimantan kuwi. Yen yo kono wonge mung sik titik terbatas kuwi. Ora ana wong akeh kaya saiki ya. Saiki kan wonge akeh. Wonge akeh banget saiki. Keluargane saya akeh. Kaya saiki kuwi, sama saiki turun temurun anak ping pira, anak berapa. Gunung Budak iki mendung iki. Mungkin dinane Kamis. Dinane Kamis mendung.
udan iki ning daerah kene Tulungagung wis usum udan sat. Usum udan tenan. Usum rendeng arepe ketoke. Rendeng. Kayak rendeng. Jadi hiburan aku belajar gawe video nggih hiburan. Hiburan kali ini wajah lek ngene iki rada sat. Lah banjir nu iline bi antar ngulon medeni. Medeni. Medeni banget.